sampeyane ingga yen demani kakang kula salah kula rela jadi wong salah selawase yen mateni rasa bisa manjing tindak pidana pasti di penjara sun ngarep layung teka sewise udan nyatane sampeyan ilang sedurunge udan hey! Nirwana Mandala Sakti pian musik Tarwing Indramayu mantap bro. Bapak Kapolsek Bongas, keluarga besar Mas Andi, Yayu Nurjana, Mama Syakila, rela terkerjang nyata nekula kebentong. Mami Sam sayang, Mami Sam rasa mabli salah, sing salah waktu yen bisa diputer, mending beli ketemu jarene demen kaya beli ngarepaken sun kangen berat sampeyan ingga yen demen ikakan kula salah kula rela dadi wong salah selawase nok ica yen mateni rasa bisa manjing tindak
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.